Nika werdine napa to? Eh. Lho, aku iki mantune Pak Lurah. Oh iya. Lho, garwane Mas Desi. Nggih iya. Oh, alah kok kaya ragangan usuk ngene. Lho, kok sing foto foto kalih kula mboten jenengan kula garwane Mas Desi foto ngono. Aku iki sing garwa nomor 1. Oh. Mekaten. Sing lanang mikul, sing wedok gendong, sing lanang mikul, sing wedok gendong sing lanang. Jenengan iki piye lah cah aku ngrasakno. Ngene lho, endi mau? Iki apa? Kalimate niki kudune sing tepat, aja disporsuh lho. Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Sing lanang. Sing lanang. Terus iki sing lanang mikul, sing wedok gendong. Titik. Lah iki kesalahane. Ngapa kok salah? Angger muni sing lanang mikul, sing wedok gendong ki titik. Ora aja mbok warna sing lanang neh kok malah gendong-gendongan. Alhamdulillah Beji maju sing asta kepala desa panjenengan Bapak Daeng Kuseri. Wah niku mbiyen pimpin aku. Lho lho. Kowe iki wis kenal Pak Kuseri lawas po? Walah wis lawas Pak, jaman nom-noman angger gelut menangan kuwi. Pak Kuseri kuwi. Lho lho aku angger kono geng atasi kowe ngono. Kula angger kalah nggih kemudian dengan maju. Mulane piyaine niki trengginas tatas tidak patah semangat. Kowe nek ngono jaman biyen melu loner. Loner, mriki loner. Biyen mriki tak gambari singa. Saiki aku rondok tuwa dadi kucing. Oh iya. Jadi urung karuan suatu perkumpulan itu tidak baik karena suatu perkumpulan itu menunjukkan bahwa kita paham untuk menjadi apa dan mau kemana. Iki lho sing angel. Paham untuk menjadi apa dan mau kemana. Menjadi apa? Menjadi yang bermanfaat. Kemana? Untuk masyarakat. Kok dengaren lambemu lunyu, bar kemuoli apa piye kowe? Masuk ben-ben mbok jak neh. Oh iya. Alhamdulillah sing rawuh pirang-pirang. Nggih Pak Igit, jenengan ngebel kula kok dijak ning Batang kula kaget. Jane mono niki kula pun enten acara teng jalur Gaza. Nggih. Ngopo kowe lang jolan jalur Gaza ngopo? Anu nata granat, Pak. Dadi kula niku kaya dene ngipi apa meneh sekalian karo panjenenganipun Buke Yati. Wah nggih. Kowe tak kabari Jo, iki bosmu lawas mewayangan. Pas tak bel, sinten Pak Igit? Pak Kuseri langsung cekat-ceket ke budal. Hah, cekat-ceket tiket mara Gaza tak batalno kabeh. Oh iya. Tak botno rene, tenan. Ning bos lawas ya. Bos lawas niku wau kula teng masjid mriku ditakoki panitia kan kula nyuwun ngene. Pak nuwun sewu nika desa pundi? Kula tulis, ditulis nggih Mas, nggih kula tulis. Beji kula tulis. Lah terus meneh kecamatane nggih tulis, nggih tulis. Lah napa? Tulis kecamatane. Lho niki pun niki napa kecamatane? Tulis kula darani kopok, Pak. Budek diarani budek. Jebule kecamate pancen tulis. Lah nggih. Yo ya Allah, ya Allah nggih nembe sepisan iki sowan mriki. Nggih, sepisan padha. Piyayine Bayu. Mriku nembe mlebet do njaluk foto, nembe mlebet do njaluk. Kowe kuwi? Nggih. Ora tau ngerti kowe kok bareng do njaluk foto karo kowe? Nggih. Lah niku njaluk foto rumah kula rak dingge kenang-kenangan apa teng HP. Jebule bar njaluk foto niku terus kula mlengak kok dihapus. Angger bar foto dihapus. Lah napa? Duka jarene merongos ngono lho Pak Igit. Ya ora apa-apa merongos ya disyukuri. Nggih nek kula tak syukuri wong paringane Gusti ngeten niki, Mas ya merongos tak nggo ngantek mati kok Pak Igit. Asline kowe iki ora merongos durung pirsa. Lah niki lho kersane do pirsa jenengan jelaske tiang-tiang mriki Pak Igit. Asline Mas Jolang niku mboten merongos. Lah mung raine kemunduren. Cangkeme keri tadi raine munduren. Bangeten biyen ora ana dokter. Lahir sungsang digeret nganggur untuku keri Pak Igit. Oh, lahirmu sungsang. Nggih, nembe 6 sasi 6 sasi 18 dina lahir Pak Igit. Andik puno kowe angger biyen angger isih cilik mbok mulai ngudang kok bagus-bagus dhewe ngono. Nggih, ibu itu adalah wanita yang pandai berbohong. Tapi ibu adalah seorang yang jasa di kehidupan kita. Mergo apa? Ibu tidak mau anaknya itu menjadi pesimis. Lho Mas yo koyo kula ngene make ngene. Ganteng-ganteng dhewe nang pinter-pinter dhewe. Kok sekolah nggih? Nggih make. Ganteng lho aku bareng istirahat jejer kancaku kok tetep elek dhewe. Loh, karena seorang ibu tuh selalu memberi kebanggaan terutama kepada anak-anaknya. Nggih, nggih, nggih. Ora ana mbok anakku merongos ora ana. Oh, iya. Tetep muni ganteng, ayu dan lain-lain. Oh iya, kasih ibu sepanjang masa. Nah. Mula kena kanggo piwulang para putra-putra kabeh nek karo wong tuane wadon ibune kudu ngabekti aja pisan-pisan wani bantah. Wah, wani bantah kepengin ning neraka jahanam apa. Ibu ibarate pangeran katon. Kula nek karo ibu sendika dawuh sendika bedawuh, kula ngantos Jumatan kula aja lali lho ijol sandal sendika buke aku ngono. Aja kok kuwi perintah sing elek kok ijol sandal. Mboten angsal to? Ora entuk. Oh, melane terus aku ngapunten buke mboten angsal kula ngoten. Ya. Ja, ora ijen ning dikancani Budhe Yati Pesek. Oh, nggih. Ah. Yati Pesek saking Ngayogyakarta. Iki lah iki aku nyuwun nganu tulung kanca-kanca mikat manuk, Jo. Wah. Oh. Budhe Yati iki nom-nomane penari. Oh, nggih to. Pemain wayang wong. Wo oh oh oh. oh. Boleh ambak kaya ngene nek kadung kiprah. Wo. Nyolong nyolong wadi, nyolong nyolong kethek. Iya, nyolong petek. Betek. Oh, nyolong betek kok iya. Wah, wis pas. Engko mlebu ciblon terus mlebune jaipong. Nggih, nggih, nggih. Anakmu Jo, loro kuwi anakmu. Kon meneng sik Jo kuwi lah. Sewu kowe. Anu adek kresek jek, Bu. Aja anake kok apa adek kresek. Bocah bloyan ben yayak sing apik nggih. Engko nek meneng sik. Yayak sing apik engko nek rame ndasku tak untir nggih. Ya. Kotak kuwi ganggu ora, Bu? Ganggu jane niki. Ora ono geser ono. Junjung Jo, junjung Jo. Junjung. Nah, kowe iki kejaba dagelan ya peniti, Pak. Nah, pepetke, pepetke nek junjung. Yo ngalah. Iki malah dadi perlengkapan barang. Rodok geser nah sing rapet. Coba dinciki jomplang ora? Oh ya wis aman. Mergo kowe tak nguji coba. Nguji coba umpama bleset aku tambah merongos iki. Nyun berkahipun Budhe Yati Pesek mikat manuk to. Yo. Nggih. Mikat manuk. Los tepuk tangan kanggo Bude Yati Pesek. Wah, nadyan to sepuh ning gerakane mirasa. Oh, sehat. Pripun Bude? Kabaripun Bude? Alhamdulillah. Wih. Sehat. Alhamdulillah. Kalih pinarak mboten napa-napa ambekane gen langsir. Kowe ngece karo Bude Yati? Lho ora, lah nek panjenenganipun kan minangka penganut apa sesepuhku. Dupeh Bude Yati bar kiprah. Lho Bude Yati nek sore iki olahragane bal-balan. Masa nggih lah, tapi wis nggih Bude nggih. Lah nek kon nipang ndasmu iki isih rasa Bude. Aja ya. Mesake ah ya. Nggih, wis kadung elek dirusak sisan ndak nggih ya. Yo. Ya ora ngono kowe iki apik bagus kok le. Wah, kandhane. Agek iki lho. Dongane ibu ya ngene. Ya biji mbokku ping pindhone Bu Yati muni aku bagus ya Allah. Muga-muga tenan ya Allah. Amin. Lho, bagus sih tegese ora mung bagus pasuryane. Bagus atimu, tumindake ya toh? Nggih, ahli swarga kula Bu. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah kula saged pinanggih kalian panjenengan sami. Waduh suwe banget ora tau. Ora tau nyekel mic nggih Bude. Ora tau kiprah. Ora tau kiprah to. Tak kira kerep ya. Oh, kerep. Wayang wong aku ndek wayang wong ning Yogya kok. Nggih. Ini nek wayang wong nuwun sekali-kali nek butuh celeng kowe jo melu dapuk wayang wong. Lho, lakon Arjuna Wiwaha kuwi ana celenge. Kula pun ditelepon bolak-balik kon tunggu sajen. Ning ingkang cetha kula saged pinanggih kalian panjenengan sami menika margi menapa ijinipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya ta? Ha mila wis muga-muga kabeh do diparingi teguh rahayu slamet. Amin. Sehat walafiat. Amin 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 amin. Khususan kagem anak-anakku menika nak Sigit nggih. Nyuwun berkahipun Bude. Nggih, menika anak-anak pengrawit lan anakku Suwarawati kabeh nggih. Nggih. Wis muga-muga sukses. Amin. Lancar. Amin. Laris. Amin. Langgeng. Amin. Keistimewaane Bu Yati ngeten menika. Lho dongane ampuh. Rata-rata angger piyai pun model ngeten. Aku jenenge udu Bu Yati ngawur. Anu ya sapa ta? Dipun tepangaken ibu-ibu sedaya bapak-bapak. Aja guyu. Kula menika naminipun Wiji Welas Asih. Kok teko kono Wiji Welas Asih? Nika werdine napa to? Lho, aku iki mantune Pak Lurah. Lho, garwane Mas Desi? Nggih ya. Oh, alah kok kaya ragangan usuk ngene. Lho, kok sing foto kalih kula mboten jenengane kula garwane Mas Desi foto. Aku iki sing garwa nomor 1. Oh. Mekaten. Oh, cara penyanyi tereli. Alah alah yo. Aja dikandhake sapa-sapa lho ya. Mboten kula omongke sapa-sapa mung live streaming niki ditonton wong akeh. Iki bojo nomor 1 terus tereliminasi. Ayo buke iki ana-ana wae. Dek jenengan iki rawuh kene iso ketemu karo piyai kene iki mergo kersane Gusti Allah kados panjenengan ngendika. Mergo panjenengan iki dikarunia Gusti Allah khusus kersane awet urip panjang yuswa ngirit angin. Lho. Kok iso panjang yuswa ngirit angin? Rata-rata nun sewu nek piyai pesek umure dawa-dawa. Piyai pesek umure dawa-dawa. Sebabe ora boros angin. Sithik-sithik. Cukup. Pripun to? Kowe aja omong kaya ngono. Kowe njur ngonekke wong pesek dawa umure ngono ta? Nggih. Kleru. Lah, sing dawa umure iki wong sing budhek. Wong sing budhek. Iya. Kok saged budhe? Kok sing budhek kok dawa umure? Arep ditimbali sing kuwasa ora krungu ki. Oh iya, biasane sampun katimbalan ingkang Maha Kuwasa asma si A, si Dadap, si Noyo lagi. Lah iya. Sampun katimbalan nek budhek ora krungu ditimbali. Ora krungu, ora mangkat-mangkat ya. Wah, sesuk kupingku tak rusake ta. Ben ra krungu kok ya. Ya muga-muga donga ingkang sae sedaya Buke. Amin. Nggih, apa meneh iki lho. Aku yakin mbak aku seneng banget bengi iki. Sepisan aku iso ketemu karo penggemarku lawas. Ya toh. Njer saiki sing turun-turunan kan Aku arep ndelok Utiyati, ndelok Utiyati ngono kuwi. Kaya ngopo ta ngono kuwi. Jebulane wah bareng, wah iya ya ayu tenan ngono. Gusti Allah. Gak ya Iya, jebule ayu tenan ya. Lah, kok ya mau gentenan iki lho. Wong ngene kok ayu. Nek sing ayu contone kaya aura kasih. Iki aura kasihan. Kowe muni Aura kasihan. Sembur. Kowe muni kaya ngono ora apa-apa le. Lah pripun? Sing dadi srek ing atiku bocah kecil do guyu kok nyekakake rumangsamu. Guyune kok kaya ngece iki, Bude. Kowe ora yakin. Lah sampean yakin apa mboten, Bude? Aku ki ya meng grayah-grayah. Oh, Padha-padha ora yakin jebule. Lah iya kok ya wong bengi iki spesial. Pak Loner sapa ki? Nah, Pak Kuseri. Pak Kuseri pimpinan dari Loner. Pak Jayeng. Daeng. Garwane apa kok Pak Jayeng? Pak Daeng. Pak Daeng. Daeng. Garwane asmane Bu Indun. Nah, iki wayangan bintang tamune siji Bu Yati Pesek minangka maestro. Terus karo garangan kok Rembang kuwi. Dadi bintang tamune bengi iki ganteng karo bagus, siji pesek siji merongos. Wah, pas ya ta. Dadi klop-klop pasangan yang ideal. Ora berarti ki anu Mas Dalang dereng nate pirsa regane nyambik saiki nggih Bu. Selira to. Selira ke ning nggone Wonosobo 50 juta. Kaya merongos. Jenengan kok kayak percaya lho. Jenengan kok ora percaya biawak ni sakniki 50 juta. Dagelan wae larang biawak saiki. Ayo wong kowe mung 500 kok ya. Kakean Bude. Kok kakean pira? 350. Niku sok tak jukuk 50, tak wenehke 300. 350 niku sing 50 dingge masjid, sing 300 lah kula niku mulai terus digodhogno mi ngoten mawon. Nerima kok Bude niku. Kula niku wis ora tau ngitung dhuwit. Blas angger tanggapan ngeten iki terus nyanding karo dalang karo sinden kula mboten nate mikir dhuwit. Lho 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 kok ora mikir dhuwit? Lah lha napa dipikir wong wis dilunasi ndek wingi. Dadi ceritane Jolang niku nyaur utang Bude. Wingi tak bayar lunas sasi kepungkur. Iki meng arep muni sekeng ning dibung-ubung. Ya nek ora diubung endi mau wonge, Cak. Lah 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 gurimu. Oh, mlengakku salah. Nggih, pancen ngaten. Dadi kudu iso sembodo nek wis muni iya, iya. Lah ngeten iki iso awake dhewe iso ketemu ra remen ta, Buke. Iya. Wah, mulane dianake wayangan kaya ngene iki, monggo sing ragat ping Pak Lurah dhewe. Pak Lurah dhewe. Elok tenan entek piro itu lho. Iya ta? Ning ya ora sepiro wae mung nimbali awake dhewe. Lah karo anakku Sigit. Sigit sak wadya balane ku mung piro kecil. Kecil Buke. Nek Mas Desi wis kecil wong iki bar nebas pari 200 juta lan ditebas Mas Desi ya. Oh, kecil, kecil. Engko nek pancen kurang aku tak matur garwaku. Ganti sangone meneh ngono lho. Oh nggih nggih, garwa Mas Desi. Mas. Oh, alah iki. Kowe iso mbayangke jo nek Mas Desi garwane Bude Yati Pesek. Tenan. Gek, aku nek umpamane Mas Desi nek ya nuwun sewu gandengan karo garwane niki Mbak Wiji. Heeh. Aku mesti tangga-tangga dalok. Piye? Ajeng nyuntikke mbae to, Mas. Lah ngene lah ngece, ngece kowe. Ora ki umpama gek pasuryane Mbak Wiji kaya ngene, terus Pak Desi kaya ngono, gek gandengan lagi ning mall iki darani ngeter wae iki. Ora upama tenane iki wong ya ora bakal kelakon. Wong beda keyakinan. Ah, jenengan. Beda keyakinan nggih saged dirembuk to, Bude. Ora wis tak rembuk ning ora iso. Lah kepiye aku gelem kono ora gelem e. Oh alah. Ya carane. Oh carane piye? Aku kandhane. Carane. Kandhane anakku. Kono ndemno sik. Kok dadi lali terus gelem. Fotone sampean templeki aura kasih. Ben ora. Kon nganggo topeng ngono. Lah, kok sampean lunga-lunga. Napa dijahit kersane kenceng mriki? Bojone kula sakniki raup Alteko kenceng teng raine. Ngono ya? Nggih, matane malik ngeten lho, ora iso kedhep. Jenengan ajeng monggo nika. Anek kuwi nganggo apa? Alteko. Kenceng. Ha iki engko saya leper aku. Nggih, jenengan iki ku pancen istimewa. Dikencengke ning nggon tengah aja wong diunggahke ngeten. Diunggahke nyor munggah. Nggih. Diunggahke munggah nah. Lah nek iki munggah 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 anjir koperasiku ning kene. Anjir malah kaya wedhus. Rapopo mengke nek teng pasar angger wong kersane ngemik. Kok yo maksude iki ming jahitane sakniki kurang napa to wong moh tuwa iku iso dijahit-jahit. Tanggoku kae dijahit wingi kleru. Jahit jane nggon pipi dadi irung barang kejahit mulih ra iso ambekan. Tapi irung pesek niku wajib disyukuri Bude. Wong sinden kula niku mawon wong ngefan kalih panjenengan sing maune irunge bangir dipesek-pesekne. Wong cita-citane pengen kaya Bude Yati Pesek. Amin. Mbak Eni pinggir dhewe nika, sing pinggir dhewe nika. Riyen nom-nomane irunge bangir. Bangir. Terus angger ketemu truk dijeblok-jeblokne ngenten jedul. Sakniki alhamdulillah rodok pesek. Ning aja kuwatir no arep irung pesek. Aku ki angger di anu dionekke ngene iki. Wong wis jenenge dhewe kok diasor-asorke ngono lho. Kuwi ora apik. Mung nganggo irung anu Yati Pesek ya to. Pesek iki jane kuwi wis dihina kuwi lho muni ngono. Padahal jane ora, aku ki mergo matur nuwun karo Gusti. Gusti Allah, ya toh. Wong iki paringane Gusti Allah. Dadi malah contone kuwi sing jenengke Yati Pesek ki dudu ibuku. Lho sinten? Kabeh penggemar-penggemar, fan, penonton-penonton kuwi. Dhisik wah pesek cilik ki dan jogete apik ngono kuwi. Nah dadi pesek cilik bareng gede-gede nganti tua ya pas. Ora apa-apa. Dadi kita itu rata-rata wong ning jaba-jaba kono sing dijual itu kelebihan. Lah nek awake dhewe kekurangan. Nek kowe kelebihan kok. Kowe kelebihan, Jo. Nek Bude kekurangan. Kowe lebih le. Kok iso ki lho? Sing lebih ki apane? Iki sikilmu ki apa jenenge? Ora kedawan iki pas. Awak. Astane ya pas. Pas. Iya ta? Dodo. Oh, ancen wong kene. Apik. Nun sewu janggut ki ya wis pas. Nggih. Ah, iya ta? Lah iki. Ndur janggut iki sing ketoke rada redok. Ana kae lho, ndelok-ndelok, ngendeng. Kok kaya meletot. Sesone nek ana tukang foto kuwi aja dipoto saka ngiringan ya. Nggih. Mergi napa lho, Bu? Mergane napa? Ketok maju. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kok jenengan aku ya ora wani muni lho. Nggih, nek kok jenengan ora ngendikan ngono, bojoku dhewe iki lho foto nikahi kula dikletek ngeten. Lho sebabe? Ha kleru dipoto nggon iringan. Heeh. Ketok merongos bojoku isin. Lah wingi ape mek bang kacau, surat nikahnya mana ditakoki. Suaminya sudah meninggal ya kok enggak ada fotonya kono lho. Ora apa-apa, sing penting ki ya ta. Wis kuwi paringane sing gawe rezeki disyukuri wae. Kula tak syukuri, kula ora nyukuri tak dandakno ning gone Singapura kono, tak dadekno untuku tak gawe untu kelinci. Oh iya. Ben ketok mbarik, lambeku tak tarik mengguri untune ben cetha. Ora ning kuwi jane untu palsu apa asli to? Niki jek pekno wesi tak tak cokote bro, pekno wesi ngono. Bojomu dicobi mawon Bu lek muni ngono. Kepiye? Wong niku. Niki asli lho, asli bojone kula niki pun asli. Lho, asli niku untuke seneng kula nggih gara-gara nek wong ganteng wis umum. Lah niki milih sing kaya garangan. Dadi golek bojo sing elek tur merongos ngaten. Ki ambake laris kan gara-gara ditelepon, anu Mbak Eni sing bojone merongos kae terus dadi laris. Sakniki ki ambake. Untung ora dadi bojoku ya. Lho, lah pripun? Lah nek aku dadi bojomu ra iku malah saya rusak le. Walah walah. Oh, bener Jo. Ting blaret Jo. Lah iya, umpama aku milih wong donya sakmene jembare kok kaya ora ana sing dipilih golek bojo kok. Piye? Piye piye? Piye? Lah nggih kaya donya iki sempit ora kenek dipilih. Milih rak ya sing ngene iki mosok milih. Lho. Aduh, aduh. Kowe ngenyek aku. Ayo kowe ngenyek aku. Rumangsamu aku dadi bojomu walah le. Kowe nek ndek bojo kaya ngene iki ora bakal aman uripmu. Ah kok ngoten lho. Nah, kowe ndek bojo aku wis aman sak sebabe sebabe apa wong ndek bojo ayu kok ora aman jenengan iso aman. Lah wong kirek ora doyan aku kok. Wah ya ora wong sakniki apa-apa pun zaman kemajuan. Nika wonten layang Bude. Apa? Ah nika. Nyun lagon Caping Gunung. Ingkang nembang Bude Yati Pesek, ingkang jenggleng Mas Jolang. Wah, menika ugi request saking Mbak Fuji Nusantara, Caping Gunung dinyanyiin Bunda Yati pesek. Iya. Kok hihi pripun ta? Suaraku ki suara karo-karuane. Ora apa-apa. Apike iki ya mengene nyuwarani aku ki saiki. Mboten tiyang mriki pun kangen suarane jenengan. Cek Mas yo piye-piye ora masalah, sing penting jenengan sing minangkani. Ya, muga-muga suaraku ambak elek ning dadi berkah ya, Le. Amin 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 amin. Kabar do diparingi teguh rahayu slamet, lancar rezekine nggih Bapak Ibu. Wis sing do ndek utang ya ndang iso nyaur nggih ta. Nggih. Wis pokoke sing do gerah ya mari sehat nggih ta. Amin. Kaya kula lho sehat alhamdulillah. Anane tanggapan ngeten iki ora dikongkon urunan nggih kersane do kelar nyarutang Bu Deli liyane. Mumbul sing dhuwur aja. Nggih. Siap. Nek buke aja, buke aja. Coba Malah ra karo-karuan nek melok mumbul mungkin. Pun aku kula sing jenggleng mawon buke nembang. kok jenggleng aku. Nggih. Nggih kula jenggleng jenengan. Piye cah? Oh alah kok piye? Krungu ora tak kira-kira aja. Iki kok angel penjelasane. Lho aku ki takon ora angel. Buke niku nembang. Aku bawa nembang. Kula sing jenggleng, kula sing mumbul, buke sing meneng bae. Oh, ngono. Ya Buke meneng bae ben ora kesel. Nah. Ngono. Iya, oke, oke. Dadi kaya dene wong bebojoan kae to, gotong royong ngono ya. Ya. Sing lanang mikul, sing wedok mikul sing lanang, sing wedok kok malah ubet-ubet sing lanang mikul, sing wedok dipikul. Halah halah halah. Malah ra ora. Sing lanang mikul, sing wedok gendong, sing lanang mikul, sing wedok gendong sing lanang. Jenengan iki piye lah cah aku ngrasakno. Ngene lho, endi mau? Iki apa? Kalimate niki kudune sing tepat, aja disporsuh lho. Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Sing lanang. Sing lanang. Terus iki. Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Titik. Lah iki kesalahane. Ngapa kok salah? Angger muni sing lanang mikul, sing wedok gendong kuwi titik. Ora aja mbok warna sing lanang neh kok malah gendong-gendongan. Oh, dadi nganggo dititik to? Titik. Rekku wudu. Lho, kok malah titik miliki. Lah piye sing ngomong ki cetha aku ki. Ya ya angger purik tak untir ndasku lho angger purik. Kok ya nom-nomane yo kemewat kemayu jo. Wah, lah iki yo ngentekno bakul kacang nom-nomane ya, Pak. Ya. Saben bengi. Mike kwalik budhe mike. Kwalik. Alah, iki ndak wis suwe ra nyekel kok ya. Antarane ndase mbek buntute. Ndase sing muni ki ndase. Nah, kok yo kene. Carane nek dibateni saka kono e. Alah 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 lah. Siapa? Bengi. Wah, nganggo nyawa. Ku nang menengo. Ha kok rono-rono iki yo ngene terus kok. Perawatane apa kok iso pinuk mak jeleng. Apa aku ngiringan-ngiringan kuwi. Entuk ngiringan. Lah wong jenggleng kok kono kok ngene-ngene kaya reak. Lah kene ya kemeng ngentutno ngene. Ah ora omong kok kowe kok. Ya tengok-tengok dijenggleng kono nembang menikmati. Sing mesra aja etoke diajeng ngono. Aduh ya ya. Etek-eteke wis Bambangan iki anggap Budhe Yati iki sing nom. Aku wacakno Yasin ben sukses. Ben sukses. Iki eteke ketoprak lagi gandrung, Oh, sing putri nembang, sing lanang pokoke katon kaya Wiratmaya karo Sri Huning ngono iki lho. Kowe kok muni ben sukses iki karepmu piye? Lah, Kok iya. diwacake Yasin. Gek ngene lho, Wiratmayane ngene terus si Huninge. Jar piye? Apa-apa seakan-akan ambek aura kasih. Nganggo kacamata ireng kowe dadi ben. Kok iya ora-ora kaya mengkono diajeng. Apa wae kang sira aturake marang pun Kakang minangka dadi tandha tresna. Kaya ngono ya Kang Mas, sak tenane aku tresna karo panjenengan kok yoan Kang Mas. Ah iki lho. Jawel jo, jawel jo, jawel jo. Aku aja mbok jiwet to. Jiwet kene kene. Apane wis ora demek apa-apa kok. Demeken. Lho, demek. Yo yo ape ape ora dinggo nggoe man dinggo lara kabeh. Oh alah alah diajeng diajeng. Wis ah suaramu ki kaya gawe mareming atiku. Asu dhewe. Kuwi mau piye? Suara. Suara ora nganggo Ora A. nganggo A. Suara. Lah iya Kowe mau muni piye? Aswara. Sesuk bintang tamune iki neh. Iya. Ya wah ya la sola. Muga-muga. Iya ya diajeng coba bacotake. Ah, kok laliku ilang. Lah demok ki ngene bae. Aku ki wis mari entuk dadi copet. Lah nek kaya ngene iki seakan-akan kok kaya najis. Ambek bojo ya sing mesra Plek bener ki. Plek metenge kapan? Lah. Wes. Piye rasane, Jo? Alah latihan sakanane, Mas. Alah putune lek guyu kemekelen. Ora apa-apa, sing penting mbae sesuk iso tumbas jajan. Mbahmu nek ra ngene nukokno nggo apa? Nganggo idu. Ayo diajeng, diajeng. Yen memajang mung karo salira Iki, iki. Hup, apa? Mau piye mau posisine? Mau ra wis tak omongi, aja dhuwur-dhuwur soale ora nganggo gedodoran. Deodoran. Deodoran, ambune lenga putih tok. Uwe. Ora, kowe iki fitnah kowe iki. Lah apa wi? Truk. Kowe sing mambu lenga putih ngono kok. Oh iya aku. Malah aku sing lali. Tak dudi. Jo, lagi kok jenggleng pisan kok terote mulai ya. Mulane kita kon sing sabar. Wong model ngene mbok kon jenggleng lha iki aduh terote muntir. Pokoke yo tekan yo padha wae. Iki padha nek aku karo iki mesra ki mbok tabuhane musike kendange sing enak. Bocah, Mas yo awake dhewe iki raine didawang ora enak ning kendangane sing enak. Endi mau? Badhe tindak pundi Mas Jolang? Niki ajeng nyuntikke mbae. Kalih garwa kula. Menika nembe mesra-mesran kalih garwa kula kok. Nika badhe kalian keng garwa blonjo teng mall. Kok mesra kok digandeng terus? Nggih, lah engko nek ora tak gandeng malah ra iso nyabrang wae iki. Watahan Alon-alon ngono kuwi. Alon-alon ngantek sing jengleng kliwat. Tok delok. Lho aku ning kene kok ndek jablas rono. Baleni jane, tok drong tok. Oh. Kang Mas Jolang, sak tenane aku terus kene. Bari iki. Oh, alah iki dope wayah genti iki ketoke. Kaya iki bari Jolang kene. Mulane ket mau tak gandrung kok kene kok Mrene terus. Jebule. Wah, ora ndek SIM iki. Angel. Aja nyalahke aku. Lah kepiye to? Lah aku cedhak karo iki ketake kaya anugerah, bareng cedhak sampean malah musibah piye to? Sapa wonge sapa sing gelem mlebu swarga kudu kuat karo musibah wong ayu. Oh ngaten Kang Mas. Kene. Irayuan. Saya cedhak musibah, saya cedhak marang swarga. Kaya ngono. Cita. Iki mau pacaran tapi pembunuhan. Kok bisa? Kok bisa? Lah enak-enak kene diajeng tak rungokno penak kono. Wah lho, mbok sampluk untuku ngalih nggon. Sing mesra calon garwa. Aku karepe mesra. Mesra. Ning bareng kanca pengrawat apa meneh sing ngendang kaya ngono apike, aku ya ora iso meneng wae no. Aku mesti kudu polano, Mas. Wah iya. Yo ngalah aku kok cara kok Gusti Allah ketok tak kon ndadekno umur 18 tahun neh. Upama iso kok cara Gusti Allah katon iki tak jalukno meneh ya Allah. Budhe Yati pesek sampean gawe 18 tahun meneh lho. Arep kok kapake? Lah lha ya ora tak apa-apakno kene. Aku nek ning omah nek wis nyambut gawe ngene iki to Mas, aku ambak-ambak isih bau kencur lho. Walah bau kencur ora mambu dringu. Bau kencur. Bocah wingi sore. Ora ngono. Ndak pripun? Mergo aku dipijeti nganggo kencur kuwi dadi bau kencur. Rumangsane kok. Kaya obat kaget nganggo dringu. Yo ning elok-elok banget Cahyu. Pun kakang rumangsa bombong lan mongkok atiku. Sak jagat ora ana papat. Sak jagat ora ana papat mung kowe sing bisa dadi gandelaning nala. Iki wong pacaran kok kaya wong picah. Iya. Tak eling-eling ancen kaya wong ngemis budal iki suken kae lho. Urung eneng nasabah. Rasane Budhe Yati iki ya luar biasa. Janjine piye Mas? Apik lho iki kaya setanan nek barisan kae ya Le. Nggih. Iringane kentongan oplek oplek Ya oplek. wis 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 aja Mas metu setanan kae. Iya ning ora usah praktekno pun kakang rondo ora lila. Dilani Kakang tenan. ora lila. Suwe-suwe kok seneng tenan bocah iki sajake. Alah ngene lah malah genah sertifikate ombo rapate nganggo Mas. Lah kowe seneng karo bapane karo cah nom-nom kuwi karo Mbak Eni, Mbak Yosi karo Budhe Yati pesek pilih ndi? Iki nek secara logika, wong lanang sing pinter pikire, tur sing duwe cita-cita dhuwur, iki tetep milih sing sepuh timbangane sing nom. Sebabe apa? Sing nom iki ragate pirang-pirang urung karuan nek setia. Lah nek wis tuwa ngene iki, oh dimbarke selehno ngisor pet tukul dhewe, Mas. Kaget ana Mas yo. Ki Mas Yatno. Aku melu kok, Mas. Ayo adik Yaya kok iso. Ki Mas Yatno ki sing dalang ndek awan. Lah nggih ya. Mas Yatno Gondo Darsono. Tak kira. Tak kira ki mau malah gawane Bu Yati. Ha iki iki kanca lawas. Rene neh yo. Cah cilik. Cah cilik nek bablas. Lah nggih wong roh kono sangkan parane kok ya. Ae bojo. Panas udan. Tak cegatane. Iki sing ngopeni aku nalika mbiyen aku PSG KKN ning Karangpandan ing daleme Mbah Manteb. Oh. Padha-padha candrike Mbah Manteb Sudarsono. Awet lho Pak iki awet. Aling-aling. Aling-aling apa diajeng? Ceping gunung. Kok isih penake perawatane nganggo apa to diajeng? Aku Kang Mas. Kok isih empuk? Aku biasa. Wah, Aku ini rahasia jane rahasia. Mas. Pun kakang pengen pirsa wong ayu. Aku biasane. Ora apa-apa nganggo godhong surah tak godhong salam. Aku izin Mas. Ora sah isin, ora sah isin. Aku nek siram kuwi rak ngagem apa banyu anget. Terus aku kosokan godhong jati Kang Mas. Walah walah, lek kok kaya buntel tempe. Godhong jati ki ora nggo kosok. Kudune diguwak, dikosoki nganggo sabun. Gip. Wah, wong kuno niki. Sampune kau. Sampune kau. Kae. Kau mau. Ayo nek wong kuno ya roh sampo kau. Putih ngono kae. Putih ge ngerine nek sunat. Piye? Lah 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 lah. Sunat ke bar dirogoh terus dipurwuri putih-putih SA. SA ya. SA kae terus dibuntel. Walah Pak, iso kaya donat ngono. Ngeri-ngeri. Perbane kotak-kotak. Iya, biyen ki kaya ngono cah saiki. Nek kletek dikek tes-tusi Revan. Lah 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 lah, bocah saiki sunat terus nganggo dokter, nganggo sinar laser bar mulih bal-balan cah biyen. Heeh. Kene dikeki tumbu ngono. Rekasane cocok ngono ku sing karek nganggo nek ora bener muring-muring kok. Kita iki cocok nek karo Budiyati. Lho, jenenge antarane ngaku karo diajeng iki cocok. Coba bacutke diajeng, coba ngono. Bacutke wong ayu. Nadyan wadon sarata swara suling jenang lali kagulane aja lali agamane. Jelali lho. Ah, bawane wis sadurunge langgame iki nganu mengko panjenenganipun garwane. Oh, garwane Mas Desi, Mas Desi. Nah, iki tak garwane Bu Wiji. Cocoke iki pancen garwane tenan apa ora? Mas Desi diaturi munggah, mengke sekalian karo Pak Eko Sutarko. Pak Tarko. Monggo, monggo Mas Desi niki. Keng garwa sampun nenggo kawit wau. Monggo Mas Desi, mentara monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Monggo monggo Mas Desi. Sindene Jo. Pak Eko Tarko, Pak Tarko menika. Rati mriki Bapak niki kare garwane Mas Desi, monggo monggo Rati. Pak Eko kali. Monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Garwa kula wonten pundi? Monggo dipun tenggo garwane. Oh, maaf semua yang bawa HP atau foto, tolong bisa di foto, diabadikan ya. Saya dengan suami saya. Ini tolong yang punya kamera di kloset ya. Close up. Ya close up. Kloset, kloset. Sering tau ini. Duh, aduh. Kowe cemburu. Atiku pemburu. Sabar nggih Mas, sabar wong ancen. Kawitane ngoten, monggo. Ada ucapan napa? Oh. Saking bahagiane nggak mau berucap apa-apa. Mungkin ada sepatah dua patah buat tamu-tamu. Sudah tadi, sampun, sampun kalau mau. Oh. Sak menika mau. Sampun. Saya mau menikmati hiburan mawon. Badhe beso, badhe. Kula nyuwun nganu mawon lagu Gugur Gunung. Oh nggih. Oh nggih. Yang rancak. Oh nggih. Lah niki capek gununge diteruske napa? Nggih diteruske, diteruske riyen iki capek gununge dari telas. Nggih kersane sareng-sareng capek gunung. Tapi kula ora iso jenggleng lho. Ora iso jenggleng. Sampun penepas jengglengipun kanton. Anu kok Mas Desi nggih monggo. Monggo mriki Mas Desi kali Pak Tarko kersane beso. Monggo, monggo. Caping gunung Bude Yati. Ya. Oh. Caping gunung pun didangdut mawon. Oh, didangdut. Siap. Nggih. Didangdut monggo Bapak. Monggo Bapak. Niki Bapak, niki Pak Lurah. Pak Lurah liyane endi? Monggo, monggo, monggo. Pak Lurah mana niki? Pak Lurah. Monggo, monggo. Ini Pak Lurah desa. Radi mrika mengke jomplang panggunge malah. Siap-siap ya Pak Lurah. Nggih. Bude Yati siap dikeroyok sementen kathahe Bude. Oh, siapa takut? Yes. Monggo radi mriki Bapak. Sepuhe Mbak Eni sampeyan yo kaya ngene iki. Radi mriki. Ini Mbak Eni nggih. Sing nggih, mboten napa-napa mengke gantosan. Nggih, monggo. Yuk, monggo langsung. Jaman berjuang. Ya. Jur kelingan. Iya, tak openi. Kabeh ning saiki ayo sayang. Ana ngendi? Maju ya. Kor. Keturutan sing dikandang. Piye nate janji ning saiki apa lali? Yo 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 yo. Ning gunung tak candongi sego jagung. Yen mendung tak silih caping gunung. Syukur Lagune Luar Gugur biasa. Gunung. Gugur Gunung Bapak nggih. Oh nggih. Gugur gunung nilai-nilai kegotong royongan. Nggih. Pelok barang larasipun. Siap, siap. Wah, sembah nuwun. Monggo. Ah, Sing kepareng nembang bapak iki Mbak. Nggih, mengke di nggurine tetep backing vokal. Nggih. Nggih. Kejaba Pak Tarko ku. Wah, wah. Iya, iya. Iki bos-bos kabeh so iki. Oh nggih to. Weh lah, nek Mas Desi mung nyawer semono iki Walah ora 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 krasa. ora krasa. Eh, Ora krasa. Nggih. Wong wingi wingi bar nebas pari 200 yuta nggih Mas Desi nggih. Nggih. Wah, iya udah lumpuk kae. Gugur gunung, pelok barang, buka gunang Mas. Yo. Enggak, gugur gunung.